warahmatullahi wabarakatuh. Kaprenga kula perkenalaken asma kula Firda Nur Kumala kanthi NIM 24010644212. Angkatan 2024H, Program Studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas Negeri Surabaya. Ing mriki kula badhe maos teks MC Tedak Sinten kanthi kode A5 babagan toya pitung sumber. Para tamu kakung putri ingkang satuhu leluhuring budi. Kaprenga pambyawara hamurwakani lekasing sedya. Ingkang punika enggal badhe binuka lampahing pawiwahan Tedak Sinten si Jabang Bayi Aksa Pradipta putra Bapak Slamet Ibu Kinanti kanthi ngaturaken tata titi rerocening tata adicara Tedak Sinten ingkang rinakit dening para keluarga. Nun inggih tinarbuka kanthi waosan basmalah Bismillahirrahmanirrahim. Kawiwitan adicara sungkeman katuran dumateng ibu lan ratmanipun si Jabang Bayi nyuwun idi palilah ateges sowan ngabekti nyuwun donga lan pangestu dumateng eyang kakung lan eyang putri. Wujud kasih sayang dumateng eyang kakung ugi eyang putri. Duh Rama, Ibu sowan kawula sowan dumateng ngarsa panjenengan kapurik nyuwun donga lan pangestu. Panjenengan sangangulan jenengan ingkang hangukir jiwa raga kawula. Kasutapan kawula wonten guwa garbanipun panjenengan sangangulan 10 dinten wiwit dina iki kawula nyuwun donga lan pangestu panjenengan. Anggen kawula bangun balai wisma pikantuk nugraha ingkang wujud lare ingkang asma Ananda Aksa Pradipta. Mbak Kinanti laku dodok si sedon ngarsa dalem eyang kakung ugi eyang putri ngaturaken sungkem banget bakti dumateng Rama saha Ibu. Mas Slamet, Mbak Kinanti nyuwun pangapura yen rikala semana putra putri kinasih tasih kaukir jiwa ragane sampun hanggula wentah awit alit hingga dewasa. Yongger anakku Aksa Pradipta, mugi sliramu sedaya anggenipun bangun bali wisma agung kaparinga rahayu wilujeng kalis ing Gudha Rencana. Amin ya robbal alamin. Rama lan Ibu si Jabang Bayi Aksa Pradipta sigra jumangkah tumuju ing papan Tedak Sinten. Sigra ngracik toya pitung sumber kecampur sekar setamon sageta mangke si Jabang Bayi saged winawar tembung manis lumantar kedaling alati dadya pembukaning karyatama komanti kantil ing Rama lan ibunipun. Toya suci saking 7 sumber badhe dipun wiwiti kaliyan simbah kakung lan simbah putri. Toya saking sumber kacuring Paraden Wilis nun inggih toya sedodo kang mapan Paraden Wilis ing Dusun Ngliman Mangku Pralampita kang putra dados putra ingkang alim lair tumesing Batos kang putra binerkahan dados putra ingkang alim lair lan badosipun. Toya saking sumber Desa Lidah Wetan Lakar Santri Pralambang ingkang mangke kang putra bakal kuat kagungan ciri watak bebuden ingkang sae. Toya saking Masjid Sunan Ampel kang mangku Pralampita ing tembe wingking
anget lan ngertos tumindak ingkang sae lan botenipun. Toya saking sumber Taman Pahlawan Kutha Surabaya, papan wewengkon cikal bakaling Kutha Surabaya awujud kutha pahlawan. Toya saking Masjid Agung Al Akbar Surabaya ing pangajap Kang Putra saged derek kaum ingkang nuwuhaken iman lan Islam dados pandhereke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi umating Gusti Allah Subhanahu wa taala. Toya saking sumber Sunan Bungkul ing pangajap Kang Putra saged kinebong lan kinebeng ing kamulyaning agesang. Toya saking sumber Zam-Zam saking Mekah ing pangajap ing tembene Kang Putra saged tindakaken rukun Islam kaping gangsal awujud ibadah haji. Amin ya robbal alamin.